cinta tenggelam. Ya, bendang bendang motor lah. Pangkul kono. Yes, tep iki nang ndi ki wong sak Iki paling HP-ne sampean sing cilik suarane iki. Mosok satu iki. Lha kok sing seperti wong iki kok. HP-mu suarane cilik. Ini masa HP-ne bujat. cek 1 2 cek. Iya. Tapi nang kene banteri tapi. Berarti HP-ne kono sing bujat ora HP-ku kok. Mas Ibnu, thank you. Ayo. Ayo guys, Mas Irwan Syah. Apa? Sangar lah. Iki kita lagu ku pandang-pandang wis nganu wis kene wis buanter wis. Negara Brondok tembus berang juta lho. Power of Java. Mari main tembak-tembakan kok. FYP. Mas, ikimu iki apa ora tumbuk ta? Hah? Ikimu iki apa ora tumbuk buka? Tahu. Tahu toh. Dadi sebut wong ora tombok repost iki ra iso. Kleru paling sebut kleru ora tau ono mlebu kok. Sampeyan disebut wong akeh tapi ora tombok repost. Jarang buka aku terakhir iki. Anu wong kuno wong to, Mbak, ora iso igenan. Ya ora apa-apa, Mas. Anu ngono tek. Tuwa. Enak-enak nang omah. Mas. Nyaute piye nyaute kaya rontek to. Nyaute sing rap lho kok bingung aku. Nyaute sing rap lho. Sair. Kayak sing versine anu lho iki. Itu tenang, diantar kok, Kak. Coba diantar kok. Guys. Apa sah? Nambah aku. Oh. Kandhani kok. Sampai ora. Sampai aja. Ora. Mau betul ngomong. Kandhani aja. Getar satu mengalunkan senandung rindu. Gelayan mesra membuai jiwa tak terlukiskan bahagia. Hanya dalam gelora cinta, hanya di dalam sukacita, tenggelam di dalam.
Tulisan nang apa? Kalau ya bener dewe ditunjuk nang ngene lho. Gimana Jal anu kok. Ora ya. Cuk main ele kali. Asine dhewe. Iya kan kuwi nek duet. Yo paling karep. Mas. HP-mu speakernya mbak tutup ya? Tutupan ya delok. Miring. Ora iki. Alah, piye? Iya antre ngene kok. Mbak kelas dulu ala-ala. Anu paling masuk goro-goro halo Pateni live nah. terlalu padahal gini Lah iya, mbok. iya kok iso banter ketua orang ngomong kadu banget cilik tuh cilik gue kebrak bro woi ngono tuh gelap merasa wes gak terus aja gitu suka deh tek vokal dulu ya mana menit dewa gripe orang sing ketok iki informasi seleksi tok iya Raib mas yo Raib Mas Paijo yo Mas Paijo surah mana sih bang aja di suaranya ciki Anu toh, pateni keluar, mlebune lanjutkan live. wes Keluar pateni live terus mlebune. Bang ya, awal bojone ngecilikno ora krungu. Kuatir kemarin. Krungu ora? Nah, cek banter torong Mas Andri. Cuek. Pramu. Oh. Nah, Rombi ya Mas. Yang material live nah. Kalau ini banter. Ini ada belum? Ada. Foto ya. Dengarkan suara penonton gitu Mas. Hah? Apa? Loh. wis normal wes. Gone sampean, banter iki gone sampean iki lho, banter. Yo marai HP-ne anyar sih.
besok beli mic besok beli mic. Lagu belum lengkap. Mau ceklana aku le. Ora tahu. Sementara videonya aku akhirnya Cek kalau sangkat belajar kan. masih ya. Enggak ngelakuin gitu. Ayo tutup apa ini dulu darah. Ini lagu apa? Sudah sering kali gitu ya. Kesebut termono. Itu jelas. Paling itu dulu. Masa sih saya tahu. Tuh. Paling jelas kan? Keren apa? Kita kan aja bos. Ini nang ngopong ini bang turu kok lagi. Apa piye ini? Keturun. Apa piye kalau salah? Keturun ngenteni kamu. Pasang Ngenteni enggak. Soalnya kan nyanyi madep ngene kae ora ketok. Jadi kanan. Dia madep bro. Kok tengah wae kok. Ya buka kamera sih ben golek yang video iki ora wae. Maksud gue ngene iki. Ya kadang orang buru kok ini tuh. Kayak buru kali ini gitu, perkaliannya gitu. Ya kalian Jadi ya, yang penting iki tuh. TikTok pas saya gitu. Itu loh. 4 poin itu. Ini dikali jeblok malah timbang topi ngomong. Oh. Kayak Apa mana gue kali 5. Ini TikTok pas ini. Event. Mau draw. Ono le, Cuk. Ora ono piye. Foto lho. Wene pas kali 3 anu ki nek kuwi terus. Terus malah. Langsung mulai wagi. Jule. Dikalekno mung. Yo ki kacamata, Bro. Ayo ki kacamata sapa sing kacamata iki? Liyane kacamata aja. Kacamata ae. Ambek bal-bal kuwi lho, yo. Jare kembang lho, bal ngono lho. Walaupun Mas Bu, halo Mbak Sasa. Endel. Meguru, Endel pengen. meguru cak pendek Mas. Ya, gue kudu meguru ngono kuwi. Jim guys, Jim. Siapa wae? Sampai putar ya paling. Kocak ya sampai putar. Kecil aja. Kamu levelnya bro sakit kan? Tapi juga. Nah, ya ku lho, delek para mumpul kabeh dari Bali. Kali loro. Cuk. Tidak boleh. Sampai 10 tahun. Kali. Neng gila. Duh, kalahnya Mas aku. Caki to. Kalau ngomong kasih kita cilik ya. Pak jengono wae ngetok wong. Ayo arep kesetiaan wis bar. Enggak, aku mbak cuekin lo. Mas Yanti ngentutan ora yo ngentutan. Nek aku ramu iki aku mampu kalau Kurang ajar. siji luar biasa nang wae bilang ini. Mas Mbus wis nek Mas Mbus yo muni yo mambu. Yo le.
ungkap gitu. Aku sih so anu le. Karena proses jam 3 yo. Iya. Mereka terus mulai lagi. Terus sing ngono pasar ku PK lho. Oleh no padu. 50 pertama Mas, siap Mas. Ya, aku loh Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Kali 12. Sip. Aku ndi? Aku Bang Mawar lalu ini. Aku Mawar. Aku Mas. Aku Mas. Terus. Kacamata lu. Erana juga yo foto boleh. Terus aku saiki malah. Mas Mahfud, Mas Dion, Mas, kali 3 Mas. Mawar diganti bola yang 1 poin ya, iki ganti kabeh kan. Mas iki, Mas iki. Ayo. Saya pikir. Toko bangunan lah. Baik, terima kasih. Sambil nyit sih. Baru le benar. Tek vokal. Benar. Iya. Tak baru lagi lho kan. Berarti ngetek lagu aku ya. Dan nyanyi, orang sang ngomong. Sabari ke. Sabari pekanem itu. Saya lagi pekanem. Terima kasih Mas Tiang Alit. Dia podcast. Bang aku podcast dulu. Dan nyanyi. Mawar diganti bola ya. Sing simpel. Dan nyanyi. Kuwi mbus urung tak. Terima kasih Mas Lexi. Itu dipotong-potong aja. Mas Lili, ayo, kali 3 guys. Yes. Sampai suara super ya. Ini story lo. Story itu kan pertanyaannya di demo. Oh, TikTok ya kayak gitu TikTok. Mas panggil lagi Mas. Mas. Ada saya. Kali 3 yuk. Mas Bodrek, ayo Mas Bodrek. Terima kasih. Ayo. Ayo duncal. Mas panggil lagi Mas. Akhir ayo. Oh, Mas Lexi. Tunggu. Turu Mas aja dicek ae ora trae mripatku sing kene iki kuat. Mbak Ais, terima kasih Mbak Ais. Iya. Gas. Mas. Ayo. Nyanyi dia. Mas Tole, terima kasih. Mas Lexi jaga Mas Angga. Sesuk bongkar pasir ning ndi, Bu? Sesuk. Kali ini ya. Bongkar pasir di dalam mimpi wong turu mesti. Piro? Wis mangan, Bus. Oh, mangane kok wae. Ngene iki mangan lewat jam 1 munggah. Mangan iso. Yang tiang bus ngentutan terayu, yo ngentutan yo muni yo bau. Iya. Yo. Tak ngetek sak lagu aku pergi. Iya. Iki saiki nyanyi lho ora apa-apa. Gas bolo ya, gas bolo. Siap. Mbak Ais, ayo kacamata Mbak Ais. Mbak Ais aku Mbak Ais. Gini. Yes, karena 40 detik. Yes. Nah, Mas Lexi topi Mas. Kacamata. Tinggal. Iki lah sing anu nah. Tapi kualitas gak isi apik lho di Mas Bayu. Ini murah lah ya gitar gue.
Lagu berapa? Guys, Mas Rizky mau main. Ayo guys. Main lah. Bola Guys, bola lala, bola Guys. bola lala. guys. Ayo guys. Aduh, kalah kalah. Wis yo tak ngetek. Wes, tak ngetek. Bari ki nggih. Ya, Tekan. ya, Ayo Kak. ya, ya. Ini cik. Pernah cebledok, Bang. Terasa